Renungan Padinan GKJ Purwantoro Sabtu Pahing tanggal 12 Juli tahun 2021 kacawisaken dening Pendeta Yahya Tirta Perwita kawaos dening kula Tugio Pepantan Golo. Waosan kapendhet saking Lukas bab ingkang sepisan ayat 57 ngantos dumugi 18. Kawaos ayat ingkang kaping 57 ngantos dumugi 56. Jejeripun mekaten. Bocah iki besok bakal dadi apa? Bareng wis tekan mangsane, Elizabeth banjur babar putra kakung. Tangga teparone lan sanak sadulure padha krungu. Bab gedening sih kadarmani pangeran sing kaparingake marang Elizabeth. Wong-wong mau padha melu bungah banget. Nalika bayine umur 8 dina, tangga teparone lan sanak sadulure mau padha teka. Arep netaki bayine. Karepe wong-wong mau bayine arep padha dijenengke Sakaria. Kaya bapakne. Nanging ibune muni, "Aja. Bocah iki kudu dijenengake Yohanes." Wong-wong mau nuli padha muni, "Lho, ing antarane sedulur-sedulurmu ora ana sing jenenge Yohanes?" Nuli padha takon marang Sakaria nganggo sasmito. Bayi mau arep dijenengake sapa? Sakaria nuli njaluk sabak lan nulis ing sabak mau. Jenenge Yohanes. Wong kabeh padha gumun banget. Saknalika iku uga Sakaria bisa caturan lan ngluhurake asmane Gusti Allah. Tangga teparone kabeh padha wedi lan pawarta mau kawentar ing daerah pagunungan Yudea kabeh. Wong kabeh sing padha krungu bab lelakon mau nuli padha mikir lan takon ing sajroning ati. Bocah iki besok bakal dadi apa? Margo cetha yen pangwasane Allah nunggil karo bocah mau. Mekaten sabdo pangandikanipun Gusti. Rahayu tiyang ingkang mirengaken ngestoaken wonten ing saklebeting gesangipun. Haleluya. Amin. Saben bayi sing lair iku wis nggawa nasibe dewi-dewi. Ora ana sing bisa mesthekake besok bakal dadi apa. Wong tua mung bisa usaha anggone ngrumati gula wentah lan merdi supaya bayi iku sang saya mundak gedhe. Ora mung awake bayi nanging uga sang saya mundak ing tanggung jawab ing tata urip bebarengan ing satengahing keluarga masyarakat lan bangsa lan uga
sangsaya santosa ing urip kang ngabekti marang Gusti. Sakwulan iki ing kelompok katakisasi persiapan siji kula manggihi kahanan kang prihatinake banget. Bocah-bocah sing kudune sekolah amarga kahanan pandemi mung nindakake pembelajaran online. Pancine munggah kelas, iya munggah kelas. Pancine golek sekolah, lanjutan iya golek sekolah anyar. Nanging amarga pembelajaran online, waktune saben dina mung digunakake kanggo dolanan HP. Dolanan karo kanca-kancane. Ora sinau. Ora mudeng apa sing dadi tanggung jawab lan kewajibane minangka murid. Yen wis tingkat SLTA, ya ora sadar lan ora duwe tanggung jawab. Pitakon kula, bocah iki besok bakal dadi apa? Imam Zakaria lan Ibu Elizabeth iku wong tuwa sing mursid saka bayi Yohanes ana ing kandhutan wis kasuwunake ing pandonga lan pamuji ing ngarsane Gusti. Anak-anak iku peparingi Gusti marang brayat. Wong tuwa kang dipasrai kanggo merdi nggulawentah lang gladi supaya tumuwuh ing tanggung jawab ing kadewasan lan ing kamandirian. Kahanan pandemi lan pembatasan aja nganti dadekake anak-anak kita ora sinau urip sing sangsaya dewasa mandiri lan mujudake tanggung jawab ing satengeng keluarga, masyarakat, lan bangsa. Amin. Kita ndedonga. Duh Gusti, mugi para tiyang sepuh kasantosaken anggone nindakake pakaryan tanggung jawab tiyang sepuh. Nuntun lan nyamektakake para putrane tumuju ing kadewasan, kemandirian lan tanggel jawabing gesang. Wonten ing Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin.